Werkudara sing rawa birawa wae ora kuwageng nandhingi Nata Ndarawati ingkang mbari marang panguwasaning Nata Kresna. Ya. Apa ndok kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamu kejaba mung Nata Ndarawati. Ayo, kaya apa aku sing tekaning pati Kresna? Ayo, Amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha. Ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu. Jodipati ayo. Kowe tandhangono kridhaning Nata Ndarawati. Aja umuk, aja kumalungkung. Aku ora iso nyernake kelawan kowe. Trima kukut jagatku ayo. Yen mancen kowe wani, kene tandhangi legane atiku mati dening aku kowe keparat. Maksudnya piye maksudnya? Kene le nontone wis mempeng kok. Mati dening aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning wis tuwa. Jago apa? Pitik to. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae didaya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya budidaya. Oh nggih. Teng pundi? Wis kowe ngetutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Iya, Petro. Kakang Semar. Nyata kepala bener apa ing dadi ature Panakawan Petro. Yen to Kakang Nayantaka nandhang raga, Kakang Pandhawa wis kepareng suwana ning Karang Kadempel. Ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa. Krana mindrane bendaramu ragil ya kuwi Sedewa. Sartane murcaning pustaka Jamus kelima sada. Kakang Nayantaka, Kakang Semar. Aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang raga. Kakang Semar, Nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Wah, Dipol. Aja kaya bocah cilik. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar. Mula kowe waluya, kowe warasa Semar. Kakang Semar, Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara-ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh ning Karang Kadempel. Tangi, Pak, waras. Mati, Mar. Lho. Idian ora. Anu, mari wong hurufe kleru terus. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane iki lho, bajetan ora. Panakawan Petruk padha menenga sawetara. Panakawan padha sawetara menenga. Kakang. Pandhawa gotang. Ragil Pandhawa Bumira tawu Sedewa bendaramu ora ana. Ya senadyan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati, nanging kabeh lakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus kelima sada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandhang raga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta, Kakang Nayantaka. Smareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti nadyan raga wis datan glawat parandene tasih kapireng pangandikaning para pepundhen Pandhawa. Grayah-grayah iki ora Semar. Sigra wungu saking Nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa wah nata ing Ndarawati.
tratap adi kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus nyang jimat kelima sada murca. Ndara kula Pandhawa gutang. Wragil Pandhawa murca. Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan. Mboten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking jamrut ergeni mutiara mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake sepira gedhening keluputaning punta sakadang. Aku nyuwun pangapura. Benjang malih. Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika-menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyata, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Kong. Wah, jan. Lho. Kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus ngono, men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalaning Kyai Semar Badranaya. Niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beta pustaka Jamus Klima Sada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang boyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari kesahe Ndara Sedewa sinten? Tindake Ndara Sedewa. Aku. Ndara Werkudara. Iya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung keng rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pustaka Jamus Klima Sada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa gutang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke, kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa. Ora. Kok tok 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 tok. Oh iki jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duduk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung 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 tung. Engko nek sesek banget. Lampak-lampak ngono. Semar wis waras itu. Ah iya. Tur Ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka Jamus kudu bali. Ndara Werkudara terus pucet. Jrandal Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Tru, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng mriki, Den. Pun, Mang pitados. Mangke bakal padhang lakone. Kakang Semar Badranaya, iya, Kakang. Semareka den prayekna semoriris.
Mikunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur. Wah, iki lelakon kepiye? Werkudara sing prayitna ngati-ati ora sampun Kakang genahake kelawan Sira Yayi Dimas Yudipati nanging menakna permana jati Yo, kaya dawuhing Kakang Semar. Kresna kakangku ngestokke dawuh. Ana menungsa ing Membanata Ndarawati aja ngawu gawar ngawur. Kowe ingkang Membanata Ndarawati ngerti ya? Yen aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja kelakon dosa aku ing bakal ngruwat kanan-kananmu. Lho. Kowe yang mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Sing obak-obak katentreman negara Ngamarta. Aku kadang mutu Ndarawati. Wah, ora sah ndadakakean gunung tanpa guna. Wah. Gunjang gancing langit kelap-kelap aton lir kincanging risang mawe gandrung jagat paisaning Bathara wayah tur jagat Werkudara sing rawa birawa wae ora kuwagang nandingi Nata Ndarawati ingkang bari marang panguwasaning Nata Kresna. Ya apa ndok kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamu kejaba mung Nata Ndarawati. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati Kresna? Laruta saking kutha sang Kurakala yen amutusa sang Sri. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha. Ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu. Jodipati ayo. Kowe tandangana kridhaning Nata Ndarawati. Aja umuk. Aja kumalungkung. Aku ora iso nyirnake kelawan kowe. Trima kukut jagatku ayo. Yen mancen kowe wani kene tandangi legane atiku mati dening aku kowe keparat. Maksudnya piye maksudnya? Kene le nontone wis mempeng kok. Mati dening aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning wis tuwa. Jago apa? Pitik to. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae didaya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya mbudidaya. Oh nggih. Teng pundi? Wis kowe ngetutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Iya, Petro.
Wah, lunga kayangne kowe. Wong diseseke kok marah arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni kowe Petro. Subscribe sinten iki? Pendhita ning tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampun takon karo sampean kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dhateng sinten? Kowe sapa penemban? Kula Pandhita Klyang ngabur kanginan mendung kebaratening mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun Begawan Dewaningrat. Begawan Dewaningrat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan Malaya. Ngupaya jago merga aku duwe mungsuh ingkang digdaya Dewaningrat. Yen pancen kowe Brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning urip ning alam padang mongko tanpa pamrih. Coba yen pancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungana. Menapa ingkang kedah kula tindakaken? Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot lawan mungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujute kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndarawati, nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi. Ingkang nami tapa ngrame menika mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya, mara mangkat to ninggih ngestaken dawuh. Tuwa sapa? Begawan Dewaningrat sinuwun Ndarawati ya dasar kepara nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Jimat Limasada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku kelakon mati dening aku tinjung akhirat. Wah! Mati. Ruket keket nggenya alok Bitutama Bendawalawati. Nenggi Nata Ndarawati miwah sang papa Begawan Dewaningrat kemaring ing Jawata kaya setelas turis sing kekalira. Ical wujuding Nata Ndarawati wente sang Pandya Betari Durga. Miwah sang Begawan Dewaningrat nenggih bali jatining wujud Oragil Pandhawa Bambang Sedewa. Wah! Sedewa inggih Kaka Prabu. Dadi pendhita bingung raos ing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Njodipati. Tumunten kula memba wujuding Brahmana. Lah terus sing wujud Nata Ndarawati iki mau sang pikulun Pandya Betari Durga pusaka Jamus Limasada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Jarene bar lara kok ngobat abit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu. Kowe ngrebut pustaka Jamus Limasada ya ta?
Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono apa ora? Tobat. Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah aku kok padake ora ngerti. Inggih. Ayo pusaka. Jamus Lima Soto tak jaluk. Inggih. Ayo melayu tak oyak kecekel tak uwek-uwek rokmu. Tobat. Nekat sanget lha wis ben nek ku kandhai. Ayo guys. Inggih Kakang inggih. Kula caosaken. Ha guys. Inggih. Ayo kene guys, tok simpen endi? Nendi? Ngawur wae kok. Waton dibiyak. Wis ben kandhane. Menika Kakang menika. Ha, ngono lho. Wong Sukerta ki ora mung ndaraku Pandhawa tok. Ning pirang-pirang tau-tate disebut kira Manik Maya. Ya ta? Ning sing tok jangkah kok mung ndara-ndaraku Pandhawa, sing tok gayu kok mung ndara-ndaraku Pandhawa. Apa ora ning wong liya? Inggih Kakang. Inggih piye? Inggih kula nyuwun pangapunten Kakang. Ayo bali. Ngestaken dawuh. Wadya balamu baju barat dokon bali kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Sing picak dituntun. Sing lempoh digendhong. Ganggu gawe. Sanak kadangku sing padha makarya ana ing gedung anyar iki. Mungsuhmu aku tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang Semar kula nyuwun pamit. Pusaka pun kondur. Iya Kakang. Ndara Sedewa nggih pun ketingal kempal kalih pepundhen Pandhawa tegese Pandhawa 5 wis jangkep. Pusaka nggih pun rawuh teng Karang Kadempel niki kula beta. Kakang Semar mangsa borong nggih. Mergi menapa? Niat kula niku namung badhe nyaketaken pepundhen Pandhawa dhateng para kawula. Supados kawula menika gumregah raosipun anggenipun bangun negari, bangun praja, ngamarta mujudaken praja ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Mergi menapa? Kawula niku boten butuh dibiyuki brana picis. Nek tansah dicaketi raose kalih para pepundhen Pandhawa, kawula menika bakal gumregah tresna dhateng sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundhenipun mujudaken manunggaling kawula lan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten saged dipun pisahaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan. Boten wonten raos cecongkrahan manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun Ndara.